Gunung Semeru. Semeru kian wuh, en jagad raya maneko arah. Sengeto ake lahar panas lan awu, engkang dadi kewetianku. Semeru kian gemuruh, asep putih dadi awu, atusan lemah dadi aliran lahar panas. Omah-omah podo kena awan panas. Ikikah murkane jagat raya sing gebu? Ngeri lan wedi dadi siji ing diri, sambi berdoa kangge keselamatan diri. Cepet pulih Gunung Semeru, supaya bisa disekecakaken kaendahanmu engkang dadi kasugihan negeriku, surgane para pendaki engkang nyimpen sewu misteri.